Ora kaya wayangan ngablak ya. Ah piye? Nyenyet. Sing nonton seragam kabeh biru kabeh. Ah kursi ayo. Ayo ora apa-apa Karang. Beda-beda panggonan nek wilayah kene iku penggemar wayang kulit akeh tenan. Diten ana tengah sesuk-esuk penonton lak do jenjem. Aku ya seneng angger wayangan daerah Semarang kene. Wah, jan ora nguciwani. Para sanak kadangku ana ing desa Lengkong kene wah, anggere ana wayang jan gatekake karo lakon ya ngemet karo lakon. Ayo, iki ujube Kang Garing ujube apa, Tong? Nyekseni anggone sanak kadangku Lengkong Wonorejo, Kecamatan Pringapus kene anggone padha ngadani adicara bersih desa. Werdine apa? Bersih desa iku mono resik. Tegese munjukake rasa syukur ana ngersane Gusti Kang Maha Kawasa ngono. Awit sanak kadangku Lengkong kene padha sadar penggalihe. Lho sadare kepiye, Tong? Ngunjuk ya ngombe segere banyu Lengkong kene, dahar ya wulutene bumi Lengkong kene, heeh. Mula ya patut yen to sanak kadangku padha ngadani adicara tasyakuran bersih desa. Kene daerah nggon dhewe lek ngarani saparan. Ana sing arane apitan ya ana. Ana sing diarani aum nek daerah kidul kae ya ana, heeh. Ana sing rasulan ku ya ana, heeh. Beda-beda tembunge nanging ancase padha ayo. Karang ya wah jan sembodo tenan bapak-bapak panitia li caos dedaran karo kanca-kanca mburi wah jan. Aku teko mau ya terus tuga, ya tegese metu sega. Wah aku mau terus tudang, tegese metu wedang. Aku mau bar metu wedange terus metu jeruke. Lah ku ya apa? Atujer ya. Wis rasa perlu kokyang ukara, kokyang gunem kang tanpa gunung. Gek tetembangan, Iki ibu-ibu waranggana wah jan 1 2 3 4 5. Wah, matur nuwun. Iki uga disepuyung karo Mbak Ayuku saka Somogawe ya. Mbak Dewi ya. Ya wis suwe banget ora petuk, sing baku sehat. Iki diderekake kalih Kang Garwo napa mboten? Oh, kalih Mas Sopir iya. Bekti kala kunjuk Pak Bagi sampun rawuh. Matur nembah nuwun, matur nembah nuwun. Jan aku ya seneng banget anger ketekan piyai siji iki jan piyai sing ora tau duwe susah. Ha iya. Penuh canda dan tawa. Sopir ning cok ngeloni. Aku padha kali kula. Aku ya tukang ojekne ya ngelem-ngelem cok ngelom. Ha iya. Nanjake bubu waranggana. Iki aku tak njaluk karo Mbak Ayuku dhisik. Mbak Ayuku sing saka Somogawe ning wis hijrah. Sampun hijrah wonten pundi, Mbak? Oh, pundi? Oh, wonten Gebukan. Ya sok kapan-kapan sowan mrono. Heeh. Dolan mrono iya. Gondol wirah tak gondol tikus. Sami kali bojo kula nika. Yen asli wong mundi laning pun gondol lampor tekan getasan. Pun sawisi tetembangan, Mbak. Ora gondol wirah kaya ngetuke gembili. Aduh iki siap-siap wetenge kram. Pun sawisi tetembangan kula mboten badhe mestani. Tetembangan ingkang panjenengan remeni menika mesti paling apik dhewe. Nggih, sugeng sonten Mas Petrus. Sugeng sonten Mbak Ayu. Nyuwun ngapunten Radi Randha. Mboten napa-napa. Wau kepalangan mriku wau wonten terop tiyang mantu. Nggih, terus Teng mergi wonten Jalan Sehat. Oh, wonten Jalan Sehat. Teng mriku wonten terop kula wau nggih. Keterak terop niku njur mubeng-mubeng. Mboten napa-napa ingkang baken sampun dumugi wonten ing panggung menika kanthi Bagaswara Slamet. Oh nggih. Pun caosi napa, Mbak? Nggih. Nggih, paringipun dang kuning nggih. Oh nggih, mawi bawa nggih. Alah, mbok mboten Kok ngarani sampun. Nggih, nggih.